wonten ing sanggar pamujan negari Ngawarta. Nuju Sukra kasih Prabu Puntadewa Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar. Dahat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sapta hari semedi maladining meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebenduning Jawata den papanaken Yomani Loka. Yekti kenceng tekate Sang Pandhu Tanaya. Tanedya jugar deni rasa brata semedi maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jawi pepak andher para garwa, para putra miwah para sentana ingkang nderek misungsung tata rakit saji. Rep pidhem permanem tanana ingkang bening walang alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyarsa amung kidung para brahmana Wasupitri Sewa Sugata lan para nimpuna kang samya nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Pocap titi wanci sang nata kepareng jugar Yenira Semedi murani barasa imbal gantya kelawan wara kadang. Dadi mangkono panglucitaning driya ingkang dering kewedharing lisan.
Sritenon ing wasewakan busana maneka warna Pak puspiteng Udyana yang banjerasaro Rukma renggeng manik nara Prabanya sumirat Prabanya kang sumirat pengaring teca liwaran ler ki lat sisiring dadet pimbuh kekondom katiuping maruta Hondo sawaran mangambar kungas ngepeke madyaning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Nyai Kembar Yai sakti nirehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantasna saka pasiksaning Yamanilaka Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena wah Kunto Aji kakangku gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau
pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepiyake wae. Nadyan taunana windanana. Aku sago ora bakal jugar semedi lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging para Jawata. Kowe Prabu Nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim. Kowe Prabu. Duh Kowe Prabu. Nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa keparengipun Kowe Prabu. Yai pun kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yai. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingana pun kakang lan si adi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarirane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalendra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa tepa palupi. Mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalenggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar saka tresna marang sak pepadaning urip. Mergaya bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang suka iku Yai rening si adiwus manteng lan tunggal tekad marang pun Kakang aja nganti kendhat meminta marang panguwasan ingkang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanaking swarga langgeng Yai. Sigra-sigra yen Pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing aja guroda guroreka giri-giri guroda guroreka giri-giri kumregut magut mangajab mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila arsa nglajengaken mengsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nyenangu durung abang idodoring mancing ing pertala dadak sakala praptaning Jawata ing suduk paudal-udal nenggih Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada mrepeki ungganing para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
Anjra ingkang Puspitorum kasiliring samirana amrik sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras ratnaning driya Duh pukulun jimat pepunden kula sarau paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun. Wah, brekencang Maruda yang apa-apa. Kali codhe sapa sing gawe? Kali praga sapa sing yasa? Putu Prabu ya. Janang kita aturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggale ulun. Pangestune ulun bae tanpa nono. Putu Prabu, Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana ing kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Nrada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur. ya Werkudara. Wis ulun tampa ndadekke bombong ing Tyas ulun. Pangestu ulun bae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo. Tak pundi dadya jimat. Pukulun Bathara Narada. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah pun kembar ugi ngaturaken pangabekti Pukulun. Janaka lan kembar wis sak tampa karya gumbiraning manah ulun. Duh Pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana agengipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaleng. Pukulun Kita aja kado ati kejeron manumpa. Kula nuwun yang Marcapada lan junjuk ana Sanggar Pamujanegara Ngamarta iki. Mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Kula niki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru dene sing surasane kuwi ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ing kayangan Jonggreng Saloka bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka Pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun. Wah, mengko dhisik. Narada kakekku. Janur Gunung Kadingaren guru kakekku kok nimbali mbarep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Wah, ulun ora ngerti. Ulun boya ngerti. Waton mangkat.
Ora wurung iki mengko dadi perkara ning yen ulun pedharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Jare ora ngerti. Ya jane iki ngerti gimik. Werkudara, ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku perkewuh mara Gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhane apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, Gage Wedarna. Werkudara. Ngene ya, Ker. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang sanyatane, munggo apa wigatine dening Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan. Merga ulun iki mau ya mung sadema nampa dawuh. Wah, dewa dikongkon nimbali titah ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine, monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara ning nek mbok wedharake kowe yo ewuh perkewuh. Saiki rasah dadak nganggo perkewuh Gage Wedarna, apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis, ulun ngandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu dipesawatke ngalor ya ngalor, kon ngidul ya ngidul. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Hus. Kowe dikokon karo guru kakekku kon nimbali barep Punta Aji kakangku ning gek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Ah, urung-urung iki. Urung-urung kok kekerasan. Malah ngancam karo dewa kowe ya Werkudara. Ya, ngene ya Sena, satemene ulun ngerti marang kersane adi guru nanging ulun mboyaken mblakakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adi guru dhewe kang bakal medharake. Wedharna ning kene. Perlune kabeh ben ngerti. Ah, lah dalam kencang iki bocah apa ya iki ya? Rambukan kok ya nguyak wae. Ya wis ngene, persajan wae Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Gage omong apa dosane? Dosa lupute. Ora liya pisan nggone Tarak Brata amati raga kena denarani manunggal cipta. Nganti lirwa marang kaprabone temagawe daya geter ana ing kayangan. Nganti gawe menceng pot ugal-ugal. Piye? Pot ugal-ugal. Galagil. Oh. Gawis ganti. Sesuk tanduri jati menampuh. Aja wingi jatine pengen ngembruki omahku kowe. Lah dalah. Wow, ora dewa tak tapuk. Get-gete wong. Kacau pokoknya iki. Kayangan kacau merga le Tarak Brata iki. Kacau kepiye? Sama sadaya. Ah, perkencang Larudaya. Ngel tenan iki karo Werkudara angel. Ngel rasah garap. Ah, ulun makayangan. Mengko ndak lakone rampung. Aja bali kayangan sik. Wah, kowe bali lakone mbuh kepiye? Ah ya. Ayo. Kaping pindho. Daksura patrape si Puntadewa merga wani mapaki derajate tataraning para dewa. Kuwi Werkudara, Buktine kon ngendi? Buktine apa? madeg jumeneng Nalendra nanging mboyang nganggo makutha, malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan
para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mangka Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah kuwi dianggep deksura patrape. Wah, biyen-biyen dawuh apa? Nalika Puntahaji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang nekseni nanging napa? Saiki ngungkih perkara iki biyen ewuh apa? Wah, kok saiki lagi diundha mono? Kang mengkene ketok nek nerada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek-golek salahe kakangku. Wah, yu bloko wae jane wiwit nerada kakekku mau rawuh. Aku wis supriya Puntahaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu arep dipidana. Nanging yen mung arep digolek-golekke lupute, wah aku sing ora trima. Lan aku tak takon, umpama Puntahaji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Marga saka gedhening kalumputan Puntadewa, saka kepareng Adi Guru bakal dipidana lan tanpa beda. Kaya Sudarmamu bakal dicemplunge Yomani Loka. Jaja muntaplira kinetap netra kocang ondarandir hidupnya mangala cakra wah rada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Puntahaji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Loh. Lah sebabe apa Werkudara ora trima? Aku wis kandha. Pandhawa kuwi raga 5 jiwa siji lan kaya dinindak saptarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Puntahaji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lah arep diwakili karo sapa? Aku, wakile aku Werkudara sing dadi wakil. Pukulun boten namung Kang Mas Werkudara. Nanging Arjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Pukulun. Kowe krungu dhewe. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Puntahaji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Mula ayo kake adepno Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko ana apa-apa tak tanggunge. Wah, iki yo pahit iki. Sing arep napa mau kuman iki Puntadewa lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat iki sing munggah ning kayangan. Nek yen ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah kayangan. Sena gandeng iki sing nandhang kluputan pun Kakang. Mula aku wae sing sowan ana ing kayangan. Ora. Iki perkarane ora cetha. Tegese dewa mung arep golek-golek perkara, mula rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Puntahaji kakangku. Lah, piye Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula sumanggaken Pukulung ya. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun nganti munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya Werkudara genggal pamit. Wah, Puntahaji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di Surtiti ngati-ati. Aja ninggal duga lan prayoga Prabu.
Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, adiku di sing padha praitna ngati-ati ya adiku kabeh wae. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Najan Rina Sotanana janma kang uninga parandinana titah ingkang mlajal saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut Dewa Mila Sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata sarwi ananging sesengguhan kaulas harsa anggung taruna. Koko Prabu. Yai Ratu, Yai Drupadi, pira yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu. Kena ngapa solah selagamu semurengu? Apa kleru tumindakipun Kakang maragage matura napa Yai Ratu? Sinuwun estunipun paduka menika nalendra ingkang titing pamawas luhur bebudanipun nanging menapa paduka boten nenget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bektine miwah panginyeng kuyungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila legawa pinanjut ing dewa pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh lajeng menapa pedahipun paduka nyakra atimbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancak-ancik dhateng kasangsananing para kadang Pandhawa sinuwun. Ah!
Wah. Tujune aku mbok elingke Drupadi olah dalah. Umpama jagat iki ana wong wadon genep loro telu kaya Drupadi iki tak kira jagat bakal tentrem. Drupadi kowe manggono ning wadukku. Ayo takjak munggah ning kayangan. Wah, dewa-dewa. Orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik. Waduh. Susah